Baladewa mangadeg trinenggalanira Stijo Kulawa kowe tekan negara Ngamarta sekawit ndadekke bungah rasaning atiku tekane Stijo mbok menawa nggawa kabar ngaturke yen to Yayi Prabu Bathara Kresna wis bisa ditemokke lan Yayi Prabu Bathara Kresna wis kondur ning Praja Dwarawati nanging beda ingkang tak rungu jebulane beda karo ingkang tak angen-angen tekamu ning Praja Ngamarta ora bisa gawe padhanging swasana kepara kowe ngimbuhi saya peteng rasaning atiku Stijo nuwun wonten pangandika ing adhawuh bapakmu ilang digoleki tekan kendi durung bisa kelakon ditemokke malah kowe tegel-tegele langap-langap duwe penemu arep mblengket negara Dwarawati karo negara Traju Tresna kok dadekke siji menungso apa kowe bocah apa kaya ngono upama bapakmu Yayi Prabu Bathara Kresna ingkang wingi-wingi utawa tekan wektu dina iki dikabarke ilang wis kelakon kondur terus negara Dwarawati nek panjenengan kok tembung-tembungen karo bapakmu ning bapakmu wis cetha alangi jure iki nang endi ngono bapakne ilang digoleki tekan ngendi durung bisa kasempatan ditemokke malah ngame-ame malah wis gegeden pamrih kowe daya-daya arep ngerangsang arep nguasani negara ingkang wingi-wingi dilenggahi karo bapakmu Druhun ngunggahke tensi ora wurung nyuwun pangapunten piye sedaya menika sampun kula antepi sing kok karepke Kanjeng Rama Prabu Bathara Kresna rening sampun seda wis seda piye durung cetha perkarane nanging nyatanipun wit sprika spriki mboten saged kula panggihaken mila sang menika kula anggep Kanjeng Rama sampun sirna mergolayu kajumpa ning angin cinandhi ngawiyat mila tetep negari Dwarawati badhe kula blengket kula dadosaken setunggal kalian Traju Tresna kena negara Dwarawati arep kok blengket nanging kudune kowe uga matur karo Punwa kudune kowe matur karo wong tuamu Mandura ora kok meneng wae menapa sebabipun kula kedah matur wonten ngersanipun Kanjeng Prabu Baladewa lho ora ngakoni nek aku ki wakmu Kresna kuwi adhiku nanging ing bab menika utawi ing bab rembag menika ingkang langkung prayogi kula jak rembagan menika para pepunden kadang Pandhawa dasaripun upami bab menika kula mboten matur wonten ngersanipun Wa Prabu nggih mboten menapa-menapa sebabe awit ingkang kula pamrih menika negari Dwarawati sanes negari Mandura menawi negari Mandura menika ingkang kagungan Wa Prabu nanging menawi Dwarawati menika kagunganipun Swargi utawi kagunganipun Rama Prabu Bathara Kresna dados saicalipun Kanjeng Rama Prabu Kresna cekap negari kula kuwaosi mboten perlu kula nyuwun bobot timbang kalian Wa Prabu Baladewa awit menika sampun pilah-pilah kejawian Mandura ingkang kula suwun menika rembagipun kalian Paduka Druhun gugu karepe dhewe wah nek ngono tetep kowe gawe ngedeke umbul-umbul peperangan kula sumanggaken Wa Prabu anggenipun badhe mestani aku rila Dwarawati kok blengket kok dadekke siji karo negara Traju Tresna nanging janjus bengkah dadane Prabu Baladewa menawi mekaten Wa Prabu badhe jempalian menapa jempalani ingkang putra apa babu menawi kersanipun Wa Prabu kados mekaten kula mboten badhe ajrih wani mungsa aku
menapa ing kula ajri metu njata dadar kaprawiranu terus kadangipun Kakang Dimas Dewa pun wonten pangandika ing adhawuh Koko Prabu pun Kakang lamun ta ora kok candhet sumengko nedya nungka tindake Koko Prabu mboten prayogi Koko Prabu kula aturi nglermaken penggalih pun Kakang bisa lerem nanging yen to Koko Prabu wis kepareng kundur ning Stinggil Binaturetna menawi mekaten nyuwun tambahi pangestu badhe kula tututi tindakipun Koko Prabu. Bocah ora urus duruhun dimemonon wong tuane ilang urung ditemokke gegeden pamrih keparat gugarepe dhewe sampun Koko Prabu lenggah rumiyin Dimas Dewaya ayo tandingono kadegdayanku sampun dipun leremaken rumiyin. Wah, nyuwun pangapunten Yayi. Deksura ingkang raka ngantos kesupen menawi menika wonten madyaning panangkilan. Mun dados menapa Koko Prabu? Mboten namung sepisan kaping kalih. Jejer sepisan menika ger wonten kula kok Setija dateng menika tentu dados kisruh sampun ping pinten mawon ingkang mancal sinten mawon tentu damel kisruh kawontenanipun ingkang putra Setija Bama Nrakasura menika kesangeten Yayi Prabu Ndarawati dereng saged dipun panggihaken wis manten Setija nyaruwus wonten paribasan ngriwuk kempul barung sinang nyelo inggih Koko Prabu sampun Koko Prabu kula aturi nglermaken penggalih nanging Setija tentu teksih nengga ingkang Raka Mandura awit piyambakipun kala wau sampun cumetha yen to wani tanding tiyasa kanjane Raka Mandura inggih namung Koko Prabu perlu kula ngetaken. Dos pundi Yayi? Koko Prabu menika sampun saya sepuh. Kula aturi nglermaken penggalih sampun gampil muntap Koko Prabu. Wah, pun saged Yayi. Ingkang Raka Mandura menika sampun wiwit nem. Pondang kaluka getapan dadosipun menawi kecocok raos sing manah kula. Iki kedah muring kados mekaten menika. Dereng lega menawi dereng muring. Ngaten Koko Prabu inggih Yayi Dimas Dewa kula Koko Prabu jeneng sira yen nekseni yen lagak lagune Koko Prabu Mandura mengkono inggih kula ngertos piyambak lagak lagunipun Koko Prabu Mandura menika uger kecocok penggalihipun ya tentu lajeng duka-duka nanging mangke menawi sampun lerem inggih sampun pulih sampun tentrem malih saya menawi sampun kersa lenggah lajeng ngunjuk kalian ses menika adatipun sampun tentrem raos sing penggalihipun ngaten.
Agene ngerti. Kula nuwun inggih Koko Prabu. Nah padatanipun rak ngaten. Lah iya tegese kowe iki niteni lagak lagunipun Kakang inggih Koko Prabu. Menawi badhe ses monggo Koko Prabu. Mangke Yayi gampil mangke. Ingkang langkung wigatos menika inggih wangsul dhateng Rembag ing ajeng bilih dereng lega raos sing manah menawi Yayi Prabu Bathara Kresna dereng saged dipun panggihaken inggih Koko Prabu perkawis setija upaminipun paripeksa nengga wonten madyaning gelanggang payudan dipun kendelna sawetawis ingkang bagen Koko Prabu swawi kula dherekaken manjing wonten kedaton boten kitang namung sak gebyaring tatit sak siliring bawang kula aturi manjing kula aturi lenggah wonten ing bangsal manis perlu linadosan pesta raja Koko Prabu mindak damel gelo raos sing panggalih ingkang rayi Kanjeng Ratu Wara Drupadi Jagadewa Bathara inggih Yayi menawi nuruti dhateng kawontenan kula kedah enggal-enggal ngamuk punggung Bandayuda kaliyan ingkang putra Narakasura inggih nanging sak sampunipun mireng pengendikanipun Yayi Prabu ingkang raka ndikaaken lenggah wonten ing bangsal manis sak perlu linadosan pesta raja Kembul Bojo Nandrawina menawi kula duwa dhateng keparingipun Yayi temtu ing mangke ndadosaken gelaning penggalih Yayi Ratu Wara Drupadi inggih Yayi menawi mekaten monggo kula dherekaken manjing wonten ing bangsal manis mbok bilih sedaya menika sampun dados keparingipun Yayi Prabu Puntadewa matur sembah nuwun Koko Prabu Dimas Werkudara Dimas Arjuna Dimas Kembar sawetara durung ana ingkang perlu tak dawuhake. Mula pun Kakang nedya kundur ngedaton supaya lerem raos sing apa rasaning penggalihipun Kakang lan penggalih dalem Koko Prabu Mandura. Kula nuwun inggih Koko Prabu. Mula kang seka iku borong bodholing pisowanan pun Kakang nedya ngedaton. Pun langkung nderekaken kaluhuran kunduripun Koko Prabu wonten ing kedaton mulya. Wau to wis purna sabdane Ras Narendra saiting kono nglenggahi sabda Brahmana Raja sabdaning pandhita pangandikaning ratu yekti datan Kanawa Lawali kaya Tirta Kresna tumaming dlancang sita yekti datan kelur mebek Brahmana ngendika tan Kanawa Lawali jejering Narendra ngendika sepisan rata wong sak negara Sinarendra kepareng kundur ngedaton tedhak jeluk sanging palenggan pindha penganten binayangkari
Muskundara ngedhaton wong agung ing Amarta wonten ing Brajanala datan kersa pinarak wonten Sri Manganti datan kersa kendel. Kersa kendel sinareng dumugi wonten sak ngajenging gapura Dana Pertapa. Tindaknya Narendra kekalih sareng-sareng mrisani rerengganing gapura Dana Pertapa. Ingkang pranyata ing ukir-ukir Rina Jawerdi kaparingan sesotya manik maniara mawarna-warna. Riwusing kapenggalih cekap anggenipun mrisani rerengganing gapura Dana Pertapa risang kalih sigra ngalajengaken anggenira tindak jumangkah anglangkungi Karidana Pertapa mengidul tindake anjok wonten ing bangsal manis Narendra kekalih sigra linadosan pesta raja Kembul Bojana sami sowan mepet wonten ing pelataran sak ngajenging bangsal kencana ingkang wetan piyambak den rencangi ngelongok-ngelongok supados saged sami uninga gumlaring langen beksa ingkang kinarya panglipur Narendra kekalih lamun Tarinasa sedaya ugi sami ngeningaken cipta anyarengi langen beksa ingkang dipun tindakaken juruning panggalih tata lair nyawang wong juget ing batin nggadahi penuwun dhateng panguwaosing Gusti Sang Hyang Maha Widhi nyuwunaken dhateng para pepundhen ingkang sampun ngurut kasedan jati murih tinampiya wonten ngarsanipun ingkang kuwaos tuwin kaparingana jatining mulya tuwin kaparingana wilujeng kawilujengan sarta kamulyaning para pepundhen andayanana dhateng putra wayah mugi tansah kaparingan seger waras bagya mulya kawontenanipun lamun Tarinasa kaya angayun-ayun kaya angantu-antu tumuruning kanugrahan peparinging Hyang Widiwasa.
Matur Yayi Prabu Puntadewa. Inggih kados pundi Koko Prabu? Sak sampunipun ingkang Raka nyendikani menapa ing dados keparingipun Yayi Prabu Puntadewa. Janipun sampun badhe jumangkah Bantayuda mengsah kalian purunan kula Setija Bamantarakasura nanging rening kedah sareng Yayi Prabu Kembul Bojana inggih kula estokaken lan menika rening sampun paripurna. Matur sembah nuwun Yayi. Ingkang Raka sampun kasembadan kembul sareng kalian Yayi Prabu rening sampun tuwuk kula kengetan dhateng kesagahan kula sampun ngantos kula menika jejering tiyang sepuh dipun anggep mencela-mencele rembakipun lilah dalem kula suwun ingkang Raka keparenga minta pamit dereng lega raos sing manah kula menawi dereng ajang-ajangan Bantayuda mengsah kaliyan ing putra Setija Nrakasura. Koko Prabu menawi keparingipun Koko Prabu mekaten inggih kula sumanggaaken nanging ingkang rayi namung nedya caos menapa pemut Koko Prabu kados pundi kersanipun Yayi kados ingkang kula aturaken rikala wau Koko Prabu rening panjenengan langkung sepuh tinimbang Setija Bamantarakasura dugi-dugi temtunipun Koko Prabu mboten badhe gampilipun menika keri duga-duga temtu badhe tetep kasarira manjing wonten jatining nala. Yayi cekap ingkang Raka sampun Yayi kari lan nala sawetawis kula manggi Setija Bamantarakasura niatipun mboten kok badhe alit kula sikara agengipun kula pejahi mboten Yayi namung badhe kula singkiraken sampun ngantos nyela-nyela rembakipun inggih Koko Prabu kula sumanggaaken sampun Yayi nyuwun pamit ingkang prayitna ngatos-atos Koko Prabu. Aku tetep kelingan sakwise paripurna jejer ora ketang paribasan mung sak gebyaring tadhik sak siliring bawang tetep kudu nganggo limbukan ning kosek rembuke wis kebacut kenceng gak ngendon-ngendoni wong rembugan durung lega rasane atiku lamun durung bisa nundung Setija Bamantarakasura. Setija nek pancen kowe nantang karo wong tuwa ayo kembarono kadigdayane wakmu Prabu Mandura Drohon Timuwana. Ayo ya kanolo ayo go Baladewa Sruteduka tupi mulat kang samya
andon jurit kya menyat suruh denyomu wos sugal pangandikanira ngasta trigara maha sekti yen kadulu pindha sing anubruka Sri Kresna memalatsi Wa Prabu Mandura. Iya. Syukur bejo sewu menawi Wa Prabu lajeng tindak mriki. Sing kok karepke kula kinten menawi Wa Prabu mboten estu anggenipun badhe nantang Bandayuda kaliyan ingkang putra Durhon. Dianggep wong tua leda-lede ngono. Ora watak Baladewa mblenjani janji. Durung lega raosane atiku yen to durung dadar kaprawiranmu ngerteni sepira atos sing balungmu wuleting kulitmu Durhon dimemonon wong kaangke elek. Tekane Istijaba Mantaraka Sura pancen ngendah-endah. Ora bisa gawe tentrem, ora bisa gawe padhanging swasana kepara malah gawe keruh kahanane. Memperkeruh kowe kuwi. Gawe buteking kahanan Durhon dimemonon wong kaangkek Bedyakanala. Straya lison dermekermen dermeres September Oktober November. Panjenengan ngendika menapa ora berduli. Menawi wekdal dinten menika Kanjeng Wanadya Bandayuda kaliyan kula swawi kula laturi jueng-jueng kepadamu Durhon. Dan pilih ora urung ajur kepadamu. Babuh tumplana Jijaya Kawijayanmu. Iya dan cancak pilih dan pilih. Kamu Prabu ora lereng aku nyawang kadedayanmu. Pilih pilih sumyur padamu.
Ayo maju Astijo. Ora ulung juwing-juwing kuandamu. Wa Prabu. Piye? Semene boboting yudane Wa Prabu Baladewa. Wah. Isih akeh tunggale. Maju. Ora urung sirna mungsuh karo aku. Ora sah Kakang Sumbar. Janji Wa Prabu Mandura kuat nampani daya pangaribawaku. Aku trimo nyembah delamaanmu Wa Prabu Mandura. Tibano apa katigdayan aji jaya kawijayanmu. Mati aku. Wah, Surapatut banget. Panuk maning jajalan ati sing iblis. Turuhun dimemonon. Astijo. Opo Prabu? Wah. Bareng kowe mandeng marang aku. Mencereng meripatmu persasat kaya Surya Kanta. Mijilke daya panas linuwe. Nganti kaya dilolos yotot bebayuku. Wae lah bocah gugu karepe dhewe. Ora kena dipripih rembug ing becik. Ayo apa abamu Wa Prabu Kembarono kadigdayanku. Kalakon tiban nenggala jebol dadamu minggat nyawamu Stijo. Ilahi. Jaganala panuksmaning jajalan ati sing iblis. Kowe wani nyumbari karo wong tuwa wis ngono. Bareng aku nggawa pusaka nenggala. Kowe tinggal gelanggang colong playu. Surapatut upama ketok kana jojoh nenggala diadamu. Ora urung sirna gempang mati dening aku. Nuwun sewu Koko Prabu, kula aturi ngelermaken penggalih sawetawis. Kadangipun Kakang Dimas Dewa ana wigati apa?
jeneng sira merpeki marang pun Kakang. Kula nggih Koko Prabu ndadosna kauningan. Rene ngangge Restijo Bumantraka Sura sampun tilar gelanggang colong playu. Mboten prayogi menawi Koko Prabu nedya mbujung dhateng Angger Prabu Stijo. Malah keparenga Koko Prabu swawi lajeng kula dherekaken lumebet malih wonten telenging kedaton nglajengaken anggenipun rerembagan lampah pundi ingkang prayogi dipun tindakaken anggenipun badhe ngupadi wonten pundi lenggahipun Koko Prabu Bathara Kresna. Iya Yayi. Yen ngono kok kaya prayoga banget. Ayo. Sakwetara wis lega rasaning ati. Stijo wis bisa tak singkirke. Nanging lungane Stijo kaya dene ninggal perkara. Inggih Koko Prabu. Merga wis ketrucut. Ature Stijo Bumantraka Sura kepengin nguwasani negara Ndarawati. Lah kuwi Yayi ingkang ndadekke ganjelan ana telenging ati tumrapipun Kakang lan mestine para kadang Pandhawa. Inggih Koko Prabu menika mangke gampil. Mila ingkang langkung prayogi kedah saged dipun ngertosi wonten pundi lenggahipun Koko Prabu Bathara Kresna wekdal sakmangke. Mila suwawi Koko Prabu lajeng kula dherekaken manjing kedaton dipun tenggo Koko Prabu Puntadewa. Iya Yayi, prayoga. Ayo enggal gegancangan nyaketi Yayi Prabu Puntadewa. Datan kacarita para kadang Pandhawa ingkang sampun lenggah prayogi ing kono ugi wonten nata agung ing Mandura Prabu Baladewa ingkang dipun rembag wonten ing negari Ngamarta boten langkung utawi boten sanes kejawi namung anggenipun nedya ngupadi wonten pundi lenggahipun nata Ndarawati Prabu Bathara Kresna. Bawanipun sampun rakit anggenipun sami rerembagan. Pepuntonipun sawetawis para kadang Pandhawa sarta Prabu Baladewa kepareng nilar negari Ngamarta nglajengaken anggenipun nedya ngupadi wonten pundi cumandhakipun nata agung Ndarawati nggih Prabu Bathara Kresna. Datan kacarita lampahe para priyagung sini geganti ingkang pinursita nahaning wonten madyaning marga. Kang kinarya sambeten carita lah punika warnani ingkang wonten kayangan wukir pidikan ya kayangan dandang mangure. Ing sami satata lenggah wonten ing kayangan wukir pidikan ya kayangan dandang mangure. Ing racakipun Gandharwa Yaksa. Mila lamun ta dipun tingali saking katebian prengesing wadya bala raseksa dulu kilating siyung tuwin kumilating wajanipun para durweksa
katon mingis-mingis kaya landheping gaman kinarya mangsah ing payudan. Memangun manah rahayu leng-leng lalu angulati punika warnanira ingkang wonten kayangan wukir pidikan ya kayangan dandang mangure sinten to ingkang kepareng nguwaosi kayangan wukir pidikan ya kayangan dandang mangure ya kayangan Setra Gandamayit anenggih punika warnanira kang minangka tetungguling sanggya para baju barat ingkang kepareng jejuluk Sang Bathari Durga ya Sang Hyang Bathari Permoni aja dumeh paes raseksi nanging sapa tambuh sapa weruh yen to duke nguni Sang Hyang Bathari Durga satuhu garwa prameswarinipun ratu-ratuning Triloka garwa prameswarine Sang Hyang Bathara Guru nanging labet nandhang kaluputan wonten ngarsanipun tetungguling para Jawata mila Sang Hyang Bathari Uma ingkang sekawit wujude widodari ingkang sulistya ing warna salah kedaden dadi wujud raseksi
miwah kedah tumurun wonten ing Ngercapada ngeratoni begasaan jim setan periperayangan ilu-ilu Banaspati klek-klek balungatan dak pocong jerangkong waru doyong gleyong miwah Banaspati lestantun dumugi spriki Sang Hyang Bathari Durga anggenipun ngeratoni begasaan ya Sangya para Baju Barat Kocapa Baju Barat ingkang langkung ketengen uga wasatata pisuwane nenggih punika ingkang awasta Ditya Jaramaya sawanipun Jaramaya mengkeraken Sangya para begasaan sanesipun kaget raos sing panggalih Sang Hyang Bathari Durga dupi prisa sawanipun nujum ing Astina Dahyang Durna ya Sang Resi Kumbayana riwu sing satata lenggah nulya nedya denacarani sawane kadung kadereng momong membangun manah rahayu Surmawahyut Sang Yaksendra Gora rupa mangeses kadhiangin pangsempal kaprapal sila kablesan satu lumayu mangungsi kagiat kagoto kang jaga-jaga bumi elai Mas Pati Raja Dewaku Jagat ora bakal sisip panduluku iki Durna ingkang sowan ning kayangan Wukir Pidikan ya dandang manguri bagya
tekamu Pendhita Durna ana ing ngayunan ulun. Kandhak blebuduk manyar-manyar. Kula nuni nggih, Buke. Kula sowan wonten ngersanipun Buke. Dereng kemawon matur ingkang werni-werni, kula nyaosaken pangabekti, Bu. Iya Durna, tak tampa. Jeneng kita nyaoske pangabekti ana ing ngarsa ulun, ora liwat lumunturing ngastuti ulun tampan ana Pendhita Durna. Kula nuwun niki matur sembah nuwun, Buke. Sabdanipun kula tampi mawi tangan kula kekalih, kula pundi wonten mestaka ndadosna jimating gesang kula, Bu. Ya Durna, lungguh Kang Prayoga. Cendika ngetakaken dawuh sampun boten kirang setunggal menapa, Buke. Jaramaya lulu wonten pangendika dawuh Pukulun. Kanthi raharja kita ngadhep ana ngarsa ulun. Kula nuwun inggih kalih saking rubida pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya ulun tarima. Ora liwat lumuntring astuti ulun tumrap marang jeneng sira. Kula nuwun inggih matur nuwun sabdanipun Pukulun kula tampi kula cancang pucaking weni rumesepa ing ngerah daging dadosna jimat prayogakna Jaramaya. Kula nuwun inggih sampun boten kirang setunggal menapa. Rinumaya semono uga kanthi raharja sowan kita. Adalah kula nuwun inggih kalih saking sampi kula pisuhan kula pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya tak tampa. Ora liwat puja pangestu ulun tumrap marang jeneng sira. Kula nuwun inggih kula pundi wonten mestaka ndadosna jimat Pukulun. Diprayogake nggone ngadhep inggih sampun boten kirang setunggal menapa jan pun peryogi kok Pukulun. Syukur bejo sewu lamun to kabeh wis padha satata nggone ngadhep ana ing pangayunan ulun. Bali marang kowe Durna. Kowe tumeka ning kayangan Wukir Pidikan Dandang Mangore ndadekke kaget rasaning penggalih ulun. Ana wigati apa Durna? Ana wigati apa kowe ngadhep ana ngarsa ulun? Oh Pukulun. Buke. Kula matur wonten ngersanipun Buke sedaya lepat nyuwun pangapunten. Ya wis enggal matura. Anggen kula keraya-raya sowan wonten Rasa Paduka menika inggih karana namung kabekta saking gumun raosing manah kula. Kula badhe miterang wonten ngersanipun panjenenganipun Buke. Sing kok karep-karep nerangke perkara apa? Inggih. Dosa lepat kula menika menapa ta Buke? Kalepatan kula wonten ngersanipun Buke menika menapa? Kula menawi nandhang kelepatan kula aturi ngendika kula aturi ndumuk kula aturi nglepataken Durna kowe iki luputmu ngene. Ning sampun ngantos kula menika namung dipun kendelaken kepara kula menika lajeng nomor kula dipun blokir. Lah menawi kawontenanipun ngaten menawa kula menika gampinipun tersiksa ngoten Pukulun. Sampun ngantos kesangetan anggenipun ngerujit raosing manah kula mila kula gampilipun menika merlokaken sowan wonten kersanipun Buke menika namung badhe miterangaken menika menawi lepat kula aturi kantenan menawi kula menika dipun gebuki malah karuwan anggen kula ngraosaken ning menawi namung dinengke arep nyambut gawe kanca nglumpuk ya ora digape dingetke ora ngaten menika ora ngowah-owahi adat Pukulun. Mila kula lajeng nyuwun prisa janipun lepat kula menika panggenan pundi to Pukulun? Kula aturi ngendika. Monggo kula aturi ngendika. Cethanipun kados pundi?
Aduh buke. Panjenengan malah ngungkuraken kula menika masaya kerontor-rontor sing manah kula. Durna, wonten dawuh. Aku ora butuh rembugan perkara kuwi. Wis ora usah perlu ngrembug kuwi. Gedhe keluputanmu marang ulun. Lah yen menawi kula menika dipun penggalih lepat menika kalepatan kula menika panggenan pundi? Kula aturi ngendika jalaran kula menika gampilipun nak ngaten to Bu. Ora usah jual jawil. Darane aku seneng ngono nek kuwi jual jawil kok. Mboten nyuwun pangapunten Bu. Menawi kula menika nandhang kelepatan, iki kula aturi ngendika cethanipun Dadi Durna tak kandhani cah bagus. Luputmu ki nggon iki dados cetha kula nggih saged lajeng nglenggana utawi kula menika sadar diri ngaten. Menika menawi panjenengan pancen teksih ngatosaken dhateng kula. Wis mantun menawi buke menika sampun tega mentala mboten ngatosaken dhateng kula. Inggih, oke. Kula nggih gentos tega mentala dhateng Ibu. Kula dipun dhawuhi menapa-menapa kula ora arep manut. Dipun dhawuhi menapa-menapa kula tetep badhe mbadal dawuh boten purun minangkani dawuhipun Kanjeng Ibu. Taun monggo kula aturi milih kersa paring pangapunten dhateng kula menapa boten. Menawi kersa ya syukur, menawi boten kersa kula gentos tegel kaliyan buke. Gampilipun ngaten. Durna digawe lara pikire. Kula jejering pendhita ya moh terus ngleloro ati. Kula kudu gedhekke pikir, gedhekke tekad. Jalaran badhe kados pundi kula sampun lajeng bekti kaliyan Ibu, kula sampun kebacut tresna kaliyan buke. Dados panjenengan kedah paring pangendika ingkang cetha. Panjenengan tega, kula nggih ora kurang tega. Panjenengan tegel, kula nggih luwih tegel. Panjenengan nindakaken menapa kemawon ingkang sekintenipun menika gawat, kula nyiptakke kahanan sing luwih gawat ya iso. Monggo kula aturi ngendika. Kirang menapa ta buke? Cobi dipun penggalih kirang menapa? Kala mangsanipun panjenengan badhe rawuh wonten ing Sukalima. Sampun kula yasakaken pendhapa enggal. Kajengipun kayune menika ya kayu apik kabeh, kayu mentes kabeh. Panjenengan ngersakaken uyon-uyon gongso sampun kula cawisi. Mongko sanes gadan kula piyambak. Pendhapa sampun kula nyasakaken pendhapa enggal menika buke enggal nembe kalih wulan anggenipun ngedekaken. Dereng sah teksih kathah sambetan-sambetan ingkang dereng kula rampungaken. Wis maten kula reneng sampun kelajeng tresna kaliyan buke, bekti ngajeni dhateng buke. Sak wanci-wanci buke menawa rawuh wonten panggenan kula, lenggahipun menika sageta kanthi jenjem raos sing penggalih rena ngaten. Kirang menapa cobi? Taun kepengker buke ngersakaken badhe yasa ringgit kula sampun pados kulit. Kirang menapa anggen kula budidaya supados sageta damel renaning penggalih buke menika sampun boten kirang-kirang. Panjenengan ngersakaken badhe yasa ringgit pepetanipun para baju barat menika dipun damel supados dados ringgit. Inggih sampun kula budidaya. Monggo panjenengan anggenipun mestani nggih aneh-aneh. Durna, aku gawekno wayang buta ning sing untune ireng-ireng. Menika nggih tetep badhe kula pinangkani wis matur kok panjenengan kok lajeng tega mentala kados pundi to buke? Menapa panjenengan
kepengin presa dhateng gilang-gilang kuandhanipun Pendhita Durna. Menawi mekaten keparenga kula lajeng nganyut tuwuh, kula ngelalu nganyut jiwa. Mengko dhisik to, Durna. Kula buke. Ngono ya ngono ning aja ngono. Inggih dos pundi, Bu? Kok terus areng ngelalu iki kepiye kahanane? Lah ya tinimbang kula menika risak manah kula dipun kendelaken kalian buke pilalu kula pejah dumugi ning pejah kula terima. Durna, wonten dawuh. Njur nek upamane kowe mati ngono ki njur cukup wis rampung perkarane ngono. Lah utangmu kono kene lan pamanan tok tinggal kaya ora karu-karuan to kaya ngono kuwi. Aduh buke, menika mboten perlu dipun wedharaken, menika mangke malah saya nyiksa raos sing manah kula. Ya wis lungguh Kang Prayoga, cendika. Sakwise lungguh Prayoga, sejatine kowe sowan mrene iki niatmu apa? Oh ngaten buke, kula menika namung estunipun kejawi nyuwun menika mertungkas. Utawi kula menika betahipun mangertos dhateng kalepatan kula menika ingkang pundi supados saged lega raos sing manah kula ning nggih wonten perkawis sing wigati pukulun perkara apa kula menika estunipun saya dangu menika gadah pemanggih utawi gadah pengangen-angen ingkang kuwatir ingkang jalari kuwatir rasane atimu perkara apa. Mboten wonten sanes kejawi namung menawi kala mangsanipun kula mireng benjang menika ngendikanipun badhe wonten perang ageng ingkang naminipun Bratayuda Jaya Binangun. Oh buke, Bratayuda Jaya Binangun menika benjangipun wonten saestu menapa mboten Bu? Nek miturut jangkaning Jawata Bratayuda kuwi pancen ana tenan alat-alat. Dados wonten saestu ana tenan. Waduh. Lah menika pukulun menawi Bratayuda menika badhe kedadosan saestu. Dewa mboten adil pukulun. Kowe bisa ngarani dewa ora adil dasarmu apa? Dasaripun ngaten. Tapi kula aturi menggali. Ingkang badhe ngayahi perang ageng Bratayuda Jaya Binangun menika ora para Pandhawa kalian Kurawa dipun bantu Narendra Suruwan saking Mancanegari. Ya. Pandhawa menika namung gangsal. Kurawa 100 cacahipun. Ya. Nanging menapa sebabipun? Pandhawa menika ingkang namung cacahipun gangsal ning botahipun kalih. Lho kok botahe loro sapa? Das pundi ta pukulun? Menapa panjenengan boten prisa? Botahipun para kadang Pandhawa menika Semar kalian Kresna. Menika. Ing atas Pandhawa menika ming 5 ning botahe malah loro. Balik kula. Kurawa menika 100 nanging botahipun namung setunggal. Kula. Kula ngraosaken kecipuan buke. Pramila kula sowan wonten ngarsa paduka mugi panjenenganipun buke kersa ngeguhaken dhateng perkawis menika. Mugi panjenenganipun kersa budidaya. Aja nganti Pendhita Durna menika kepijen dadi bata ing Kurawa. Arak sampun cetha menawi boten timbang. Pandhawa ming 5 batahe 2 kok Kurawa 100 batahe ming 1. Lah menika tentu badhe kecipuan anggen kula mbatahi para kadang Kurawa. Mila kula sowan wonten ngarsa paduka pukulun Benari Durga namung badhe nyuwun pengadilan kalian nyuwun eguh pamrayogi kados pundi supados kula enteng anggenipun mbatahi para Kurawa. Menawi Pandhawa tetep tiyang kalih menika ingkang mbatahi Kurawa inggih kedah dipun padosaken tambah botahipun sinten malih ngaten. Dene upaminipun boten
Inggih, Pandhawa botahipun kedah dipun suda salah setunggalipun sinten ngaten. Menika pukulun ingkang perlu kula suwunaken prisa wonten ngarsa paduka. Ing salajengipun kula sumanggaaken wonten ngersanipun pukulun Sang Pandya Prari Durga. Sedaya kalepatan ngatur kula nyadong pangaksama. Akhirul kalam wis ora sah pera-pera. Omong nerweteh kok malah kowe iki ya. Arep matur sing kaya ngono kuwi mau wis kok pikir sampun buke. Dadi niatmu utawa isen atimu kowe kuwi rumangsa judheg. Merga Pandhawa ming 5 botohe 2 ya kuwi Semar karo Kresna. Inggih pukulun. Kurawa 100 ning botohe ming kowe. Kula nuwun inggih, arak mboten nimbang menika pukulun. Ora usah perlu kuwatir Durna. Dados pundi pukulun? Para Pandhawa kudu disuda botohe. Monggo kula sumanggaaken. Sinten ingkang badhe dipun suda? Tak kandhani. Wektu dina iki Kresna ingkang dikabarke ilang. Kresna ingkang dikabarke murca tanpa karana, ilang tanpa lari, kuwi sejatine pinuju nampa paukuman saka ngersane pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Wektu dina iki Kresna lagi dikunjara ana telenging Kunjarawaja ingkang mapan ana lengkaing Gunung Jamurdipa. Lah rening Kresna dasare wis nandhang keluputan diluputke dening pukulun Hyang Jagatnata. Mula ora suwe Kresna mesti bakal tumekaning pati merga dipatrapi Pidanapati dening pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Durna ina panalinganira sithik purnaming mancat jajanira majenging rananggana. Sore kanthi madeg suraning driya Lega raos sing manah kula buke saksampunipun buke ngendika perkawisipun Kresna ingkang nembe dipun kunjara. Lah lajeng kados pundi prayoginipun? Saiki ora perlu kuwatir. Rening Kresna ora suwe meneh bakal dipatrapi Pidanapati. Negara Dwarawati komplang. Kowe kudu bisa murba masesa kahananing praja Dwarawati. Nanging bondo kekiyatan menapa ingkang saged kangge ngayomi lampah kula ora perlu kuwatir. Kowe arep tak dandani. Dipun dadosaken menapa? Wis cukup kowe manekung manuku puja kowe ngeningke cipta nedya tak sidikara mbuh dadi wujud apa. Oh nggih, sedika ngestakaken dawuh. Kancanging carita kawiyos pangandikane Sang Pandya Bathari Durga. Ingkang kepareng nedya nyidikara dhateng Sang Tapa Pendhita Durna. Sang Tapa Pendhita Durna dipun pandeng dening Sang Pandya Bathari Durga. Ilang wujute Pendhita Durna salah kejaden dadi wujud nata Dwarawati Prabu Bathara Kresna.